Orang-orang munafik itu adalah orang-orang yang ngendon-ngendoni nak ana wong ape jihad belani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi, lha apa ke ngewangi Muhammad? Gunane apa? Ini ku cara mulai riyen nggih wonten tiang-tiang sing ngendor-ngendoni semangat apa jihad. Wong-wong sing ra melok perang berarti medhit. Manane medhit tidak memberi kontribusi dirinya, hartanya untuk membela Islam. Berarti dekne tidak menafkahkan dirinya atau mewakafkan dirinya untuk kepentingan apa? Islam. Iku cara Islam jenenge medhit, disebut asyikhatan alaikum. Asyikhau jama'i syakhis, maknane medhit. Medhit bil muawanati kelawan memberi pertolongan. Utai lafat asyikhau jamu syakhihin jama'i lafat sakhih. Bahwa di lafat asyikhau halun dadi hal min dhamiri ya'tuna sanging dhamiri lafat ya'tuna. Faida ja'a mengko nalikane teka apa al khaufu apa rasa wedi, ra'aita mengko ningali sira hum ing wong akeh, ningali yang duruna. Khale mbok tingali ningali sapa wong akeh ile kamaring sira. Nek dikon perang malah pelolak-pelolok Muhammad. Delok kowe pelolak-pelolok. Taduru khale mutar-muter apa ayunuhum mripate wong akeh. Iki orang munafik diutus Nabi perang malah pelolak-pelolok delok Kanjeng Nabi. Kaladi kaya dene wong yusa kang den liputi sapa ali ngatasi wong menal mauti mergo takut kematian. Dadi nek kon perang pelolak-pelolok kaya-kaya mesti kaya-kaya mesti napa? Mati. Ya kados penakut-penakut itu kan ngoten niku mentale. Dikongkon niku pelolak-pelolok. Mergo kaya-kaya nak perang mesti mati. Padahal ora perang lah ya mati. Kaladi kaya dene wong ekana dzoril ladzi utawa kadauronil ladzi kaya ningaline wong utawa kadauronil ladzi kaya mubang-mubange wong. Yusa kang den liputi sapa ali ngatasé ladzi menal mati sangka takut kematian isakaratihi tegese rasa sakaratul mauti. Rasa sekarate mati. Faida daba mengko nalikane ilang apa al khaufu apa rasa takut. Wahizat lan den dapatkan, wahizat lan den dapatkan apa al ghanaimu pira-pira ghanimah. Salaku mongko bakal nglarakno sapa ngakeh kuming sira kabeh. Adzau tegese nglarakno sapa ngakeh kuming sira kabeh. Audorobu ta mukul sapa ngakeh kuming sira kabeh. Oleh nglarakno kowe bi alsinatin lan perkara lisan hidatin kang cerdas utawa hidatin kang tajem. Mereka ketika ketakutannya hilang dan orang Islam menang kemudian mendapat ghanimah, mereka cangkem elek. Jadi nak dijak perang wedi mati, tapi engko nek sono ghanimah do cangkem elek. Nek ora dibagi gak trimo, alasane padha-padha Islam. Iki waktu gale ana wong kanca sak pondok turu sak bantal utawa kuliah kanca sak kos-kosan. Sing sitok semangat kerja dadi sugih, sing sitok malas kerja dadi melarat. Bareng sing sitok sugih, padahal kanca sak bantal saiki lali aku. Padahal pas dijak mitraan bisnis secara serius gak mau. Tapi nak kancane wis sukses sugih, lali uang padahal dhisik sak bantal. Padahal dekne ya ora gelem dijak mitraan bisnis secara serius. Lha iku pecundang mental napa? Dadi dijak perang lawan wong kafir tenanan ra gelem, bareng tok ghanimah njuk bagian jare padha-padha Islam. Lha iku disebut napa? Fa idza dzabal khaufu wa hizat al-ghana iku salakukum bi alsinatin hidatin asihatan apa alal khair. Asihatan krana iman alal khair ing atase ghanimah. Ail ghanimati tegese ghanimah. Manane yatlubuna tegese padha golek sapa ngakeh ha ing ghanimah. Kados ayat sing teng juz gangsal napa pinten niku. Nah antuk ghanimah muni qalu alam nakum ma'akum, kita ini balamu. Tapi ketika orang mukmin dalam keadaan masalah malah mereka komen, tak kandhani ra usah perang, mulane ke mati. Tak kandhani ra ngandel, bareng momen menang. Mungkin podo-podo Islam cah bagi, dadi dipek menange dhewe. Niku munafik, kelakuan ngono niku munafik. Mulai kau te mengkono-mengkono kabeh. Tapi nak zaman akhir ana wong ngajak kowe perang, kowe ra melok iku ora munafik, mergo ora mesti bener ngono. Dadi iki bab iku tentang sing mesti bener. Tapi nak zaman akhir ana wong ngajak ke perang, kowe nek ora gelem ra jenenge ra munafik. Wong sing ngajak ra mesti bener, sing dimusuhi ra mesti salah. Eling-eling kok edan kuwi. Ulai kau te mengkono-mengkono kabeh iku lam yukminu ora padha iman sapa ngakeh. Hakikatan ing dalam hakikate. Terus kula ngaos begini iki tok nggih tesih bodo. Utawa ngaos nafsu ibadat nginjang-injing nggih. Terus nak sing nganggur ngaji, nak sing sibuk ya ora usah. To sing bingung ngaji, sing ora bingung ya ngaji, maksudnya ben pantes-pantes e. Jadi bingung ora nggo obat napa? Ngaji ora dienggo obat napa? Bingung. Nggih, niki kan cara umume wong gitu sih bodoh. Nah iku lho niku mari tanggale ra dikajon. Kula wingi ngantor ki tanggal 24 niki ki tanggal 24 dadi lalai cek wingi ngantor ki awal Ramadan iki awal napa? Cek awal Syawal.
Ulaika te mengkono-mengkono kabeh ulam yukminu iku ora padha iman sapa ulaika hakikatan ilmu hakikate fa ahbata mongko nglebur sapa Allah amalahu ing amale wong akeh. Orang-orang yang diajak perang Rasulullah tidak mau, itu hakikat mereka ndak iman. Karena yang ngejak Rasulullah. Maka fa ahbata mongko nglebur sapa Allah amalahu ing amale wong akeh. Wa kana lan ana apa dalika mengkono-mengkono peleburan dalikal ihbat itu tegese mengkono-mengkono peleburan ala wa ing atase Allah yasiron iku gampang. Biro dadi kelan kersane Allah. Ya sabuna nyangka sapa wong akeh Allah zaba ing pira-pira pasukan minal kufar ora bakal mire sapa ahzab ila Makkah tamari Makkah. Mergo li khaufim krana wedine wong akeh minhum saking kufar. Wa iya tilanamun teko sapa Allah zabu pira-pira pasukan kafir karotan dalam tempo ukhra kang liya. Ya wadu mongko padha seneng sapa wong akeh. Ya tamannau tegese padha seneng sapa wong akeh. Wong akeh munafik man law annahum diparil sak temene para munafik ku baduna iku desa kabeh. Desa fil Arab ing dalam pira-pira desa. Iku baduna iku beduwi kabeh. Baduna iku beduwi kabeh fil Arab ing dalam pira-pira desa. Ini kalau terangno nggih, kula suwun namun tersinggung. Ini masalah hukum agak sensitif, tapi tetap kula terangno. Dalam fikih Islam itu at-tabaddi itu haram. Jadi membedawikan diri itu haram. Jadi misalnya jenengan tiyang Jogja kota, kemudian dadi wong putih sing desa kene apa contoh sing terkenal desa? Gunung Kidul misalnya. Hah? Tenggene kitab Bukhari ada bab ngeten, babut ta'arrub. Ta'arrub itu mendesokan diri, napa? Mendesokan diri. Gini kan ana keterangan, mun kula rungokno tenan nggih. Sing pokoke sing paham fikih rungokno, sing ora paham ya meksa paham. Nabi itu orang mana coba? Tak jawab saja satu-satu nanti paham sendiri. Nabi itu orang mana? Mekah kan. Mekah itu disebut Quran Ummul Qura. Itu kota apa desa? Kota. Madinah juga akhirnya jadi Madinah. Madinah maknanya apa? Kota. Nah, di kota ini pusat pergesekan para petarung. Baik petarung madzhab atau petarung materi atau petarung babon atau petarung apa saja. Jadi saya kan ya wong rebutan wedok terus dadi amat. Pokoknya di kota ini pusat peradaban ya pusat pertarungan, pusat persaingan. Kalau orang sukses menguasai Jakarta, bisa menguasai seluruh Indonesia. Makanya kayak jadi mitos yang sudah jadi gubernur Jakarta, ya potensinya bisa jadi presiden misalnya tapi. Nah, ini rungokno tenan. Masalah ini hukumnya pengiran ini agak sensitif. Awas kena salah paham. Kemudian misalnya Nabi itu di kota itu di Madinah. Dalam konteks Rasulullah di akhir nubuah kan di Madinah dulu di Mekah. Di sini kan ada pertarungan. Orang Nasrani, orang Yahudi itu ingin merebut Ka'bah. Nah, dihancurno ben gak ono sisa Islam. Ingin mengalahkan kota Madinah. Nah, dihancurkan gak ada sisa Islam. Sehingga orang yang kadung hidup di Madinah itu tidak boleh pindah di Gunung Kidul. Orang yang hidup di dekat Ka'bah nggak boleh pindah di Gunung Kidul. Kalau pindah berarti Ka'bah kok dinggoni wong kafir, dinggoni wong fasik, terus tidak mendapat penghormatan yang selayaknya. Dan itu awal dari kehancuran Islam. Sama, orang yang sukses di Jakarta, misalnya Nyun Sewu punya majelis Rasulullah, atau punya majelis maulid yang top, atau punya penggemar fikih yang top, itu sebaiknya nggak usah pindah di Gunung Kidul. Karena sekarang Jakarta itu niklab besar, tempat maksiat besar, orang dandutan blodor besar. Sementara yang besar-besar dari kebaikan juga banyak. Ada maulid-maulid besar. Ini sekali mereka wedi maksiat terus pindah ning desa, berarti tidak ada lagi kebaikan di kota. Nah, ini hukum dasar ya. Saya ulang lagi, ini hukum dasar. Tentu ada hukum-hukum yang nanti menjadi pengecualian. Misalnya begini, yang di kota pindah di desa karena ngerasa sepuh, di kota sudah ada penggantinya. Paham ya? Berarti hakikatnya ya itu sunatullah lah, sudah tua ya ingin apa? Istirahat. Toh ada yang ganti. Nah, dulu orang-orang munafik itu seperti itu. Karuan Rasulullah itu di kota di Madinah. Ini rungokno gitu, terutama sing hafal Quran, sing kepengen ngaji fikih, ben ora dadi wong fasik. Rasulullah itu kan jelas di Madinah. Semua musuhnya Nabi itu ingin menguasai Madinah apa menguasai Gunung Kidul? Enggak, jawab saja. Madinah. Berarti pusat objek musuh itu adalah menguasai Madinah. Ketika Rasulullah mati-matian mempertahankan Madinah bersama Abu Bakar, Umar, Tolha, Zubair, wong munafik mah, ayo manggon Gunung Kidul, gak aman ning Madinah. Itu disebut yawaddu law annahum baduna fil a'rab. Mereka berkeinginan jadi orang Bedui, maknanya orang yang enggak ngambil peran tanggung
Jawa. Paham ya? Jadi kira-kira kayak Jogja itu tahu jadi serangan 5 Maret atau 1 Maret tuh, sing serangan umum. 1 Maret Jogja jadi objek serangan, malah kowe milih ayo cuma nggon Jogja, saiki pindah ning Nusa Kambangan. Ya kalau kita pindah ya malah dikuasai total Belanda karena enggak ada aral sama sekali yang menghalangi Belanda menguasai Jogja. Nah, makanya hebatnya Imam Bukhari, termasuk ahli Imam Bukhari, beliau punya bab hurmatit ta'arrub, bab haramnya mendesokan diri. Jadi misalnya saya ini kan termasuk kecelok kiai di Jogja. Beberapa kiai kecelok tokoh di Jogja. Itu harus terus beraktivitas di Jogja atau Jakarta. Karena itu sudah mewarnai Jogja, mewarnai Jakarta. Nggak boleh terus manggon Gunung Kidul. Terus Jakarta dikuasai orang hanya nyuwun sewu dengan tema seks, tema judi, tema macem-macem. Piro-piro ada orang-orang soleh yang ada tema maulid, tema kebaikan, tema tahlil, tema macem-macem. Karena kalau orang-orang soleh ini ta'aruf berarti kota total dikuasai tema maksiat. Makanya Quran mengkritik celek wong munafik pas Rasulullah dalam keadaan mempertahankan Madinah supaya jadi kota Islam, malah mereka yawaddu law annahum baduna fil a'rab. Malah mereka berharap kepengen jadi wong desa sing mok ngorek-ngorek berita tapi ra melok peran mok yasaluna an ambaiku mok takok-takok beritane tapi gak ngambil peran. Lan jogeman dadi wong saleh ngono iku. Dadi misale kaya lagi wong berebut ngalahno Ahok, urun yo ora, mbela yo ora mau takok, sing menang sapa? Nek kowe wong Jakarta malu ndak? Ketika orang mati-matian gak kepengen dipimpin non muslim, kowe wong Jakarta lho. Pas perhelatan itu pindah di Gunung Kidul mau takok piye kabare menang sapa? Itu disebut yawaddu law annahum baduna fil a'rab yasaluna an ambaikum. Do seneng dadi wong desa gak melok ngambil peran tapi seneng takok kabar. Waktu gale ke deponaan terlantar gak ngambil peran mau takok piye kabare ponakanku iki? Isih urip ta ora? Bareng krungu sugih diparani. Nah aku ngelarat yes, aku tak dongakno kok adoh. Iku kelakuan apik ta elek. Nah, mesti nek pejuang cek sugih cek melarat iki ponakanku tak rumat, tak kawal. Paham gitu. Jadi ini penting. Jadi pelajaran Quran ini luar biasa. Jadi makanya orang-orang yang biasa punya peran di kota ya tetap harus ada peran itu sampai mati. Makanya itu sirinya kenapa kayak dulu Mbah Hasyim ya ikut Masumi, Gus Wahid pernah jadi menteri. Mbah Mun sampai sekarang Kiai Sufi sepuh ya ikut politik. Butuhe iku gak oleh peran kebaikan ditinggalkan ulama. Negara dikelola wong fasik kabeh kowe ya bengok. Bareng dikelola kiai kowe curiga. Ya cek eleke utekem. Dikelola wong fasik kemoh. Dikelola kiai curiga sing mbok mau niku apa? Mok senengane takok yasaluna an ambaikum takok. Sing menang sapa ya? Bareng sing menang kancane diparani. Dhisik kanca mondok. Pas dijak berjuang gak melok. Mondok kok adoh. Mareni kelakuan ngono iku. Mareni. Jadi eling-eling ya, di antara mentalnya orang munafik itu napa? Yahsabunal ahzab lam yadhabu wa iyyatil ahzab nak musuh iku teko ya waddu law annahum baduna fil a'rab yasaluna napa? An ambaikum. Di kula suwun misalnya sampean orang kota punya masjid di kota sukses, ada majelis taklim, kalau tidak ada emergensi darurat sebaiknya kamu tidak usah pulang kampung. Karena kamu ikut meramaikan kota dengan sujud, dengan kebaikan. Kalau semua yang ngelola masjid di kota mulai rawani bertarung, kota itu semua anaknya bek maksiat, yang diantara beke mergo petarung soleh, angkat anduk. Paham ya? Paham tenan to? Tapi nek wis asli kowe desa ngene iki, ya wis terusno wae. Ora usah manggon kota, gak kuat imanem. Ya ini jelas ya, napa? Ya waddu law annahum baduna fil a'rab yas'aluna napa an ambaikum. Jadi kalau mereka ada masalah besar, mereka berharap dadi wong desa. Kainuna tegese tetep kabeh fil badiyati ing dalem desa. Mok yas'aluna tokak takok sapa ngake an ambaikum saking cerita-cerita sira kabeh. Perang rawani tapi tokak takok. Ini jogeman. Pokoknya walhasil ada apa saja itu kita ngambil peran sebisa kita. Ya. Ada apa saja kita ngambil peran apa sebisa kita. Ojo terus malah menghindari arena nguralanang ngene. Lan kados kula niku urip teng Jogja. Bapak wafat
mestinya ya berat bagi saya. Kon kondur ya mulai terus diceritani kowe jarene mbok ora iso ngaji mbok bodho ben iso ya tak tekani tak ulang. Ojo kok terus ora tak ulang kulo kabar piye kabare Mustofa cek pinter ta cek goblok. Bareng cek pintere tau tak ulang, bareng goblok mari ra tak ulang. Ngono ora usah. Adepi Mustofa ulang. Masih jenggoten ta ulang. Adepi. Gentle napa? Cukup malah wis ora diulang mbok takoki kabare. Piye cek urip ta ora, cek ngaji ta ora. Ora oleh Kang. Iku mental bedui, mental yang munafik. Eling-eling enggak boleh orang bermental napa? Law annahum baduna fil a'rabi napa yas'aluna an ambaikum. Jadi termasuk sifat elek napa? Enggak ngambil peran terus urip menutup diri. Ya tentu menjadi desa itu udah harus secara fisik. Misalnya tetap di kota, misalnya ada orang kiai top di kota manfaat, tanpa ada emergensi, tahu-tahu menutup diri, terus dia tidak ngelola masjidnya, nggak ngelola majelis taklimnya, ini pun haram. Karena maksiat dikelola secara baik, ini yang kebaikan dikelola malah kiainya memensiunkan diri, berarti dia ridho kebaikan berhenti. Ya elek tuh Kang, wong donya iku Allah ngutus nabi, ngutus ulama itu ben ono kebaikan. Lah iki ono wong kebaikane jalan dihentikan sendiri. Tapi beda nek kaya kula nglereni tafsir Jalalain teng mriki kan aku ra kiai Jogja. Sing dosa ya kowe ra iso terusno. Mulane jemben nek kula prai kudu ono sing mulang, kudu ono sing terusno. Lah ra iso piye? Lah iku masalahe. Ya sampean di iku lah, di idolno maksudnya di apa? Di eliminir po ini lho di kaya Indonesian Idol lho. Dadi ono napa? Kompetisine ono seleksine kok dikarantina kok sing lulus ya. Paling babak awal tereliminir kabeh wis. Kon maca lam taro daman maca lam tar diman. Ana wong latihan ngaji tak kok lam tar diman maknane apa Gus digoleki ning kamus nganti mati ya ora ono. Mosok ana kosakata kok lam tar diman. Jebule iku bab khair lam taro ora ningali sapa wedok daman ing getih. Ndekne macane langsung lam tar diman. Aduh.